Apa itu? Woi, Rapat. rapat untung lo. Rapat. Rapat. Ye. Sisi musa rapat. Berarti kira woi rapat. Rapat. Sisi musa rapat. Lapo. Ngawur.
aja sebut. Ini sebelah kono oleh. Orang wani ya. Aman. Oh, sebur peng sewu aman. Aman dong. Aman. Iki sing. Cakepnya kok sapi deng.
apa-apa lo kok? Apa? Oh, ora apa-apa. Masalah apa-apa?
Apa mau ngono kuwi Cak Bagus? Ayo, oh ya. Aja mlayu kowe. Senajan kancaku bisa baca, ning aku ora bakal mundur nek ada kowe. Ayo, saiki ditutuk kowe. Wong benaran apa wong Mojopahit sing bakal mati saka mawon kene. Stop. Hei, hei. Celeng. Kagak sapa? Celeng iki. Aduh, kalian Hei. Celeng sapa? Celeng BS kok celeng. Wah, ayo kon metu sisan. Perangi wong Demak. Ayo. Oh. Yang kowe piano cakep apa kiri? Moses. Awan, bakal kau tidak apa. Ayo. Selesai. Hati-hati. Tadi serok. Aduh Pak Bu niki oleh-oleh nalika urip kulina bodoni. Nalika urip kulina bodoni ning kubur ditubuk malaikat. Iya ora usah. Wis pawelengku ibu Pak. Aja ngapusi ya. Aku bali. Aduh. Sobek tiba terus juga gula. Ini dah semua gini. Nah. Dadah.
Ini jebol-jebolan apa? Lontong apa? Lontong mana? Pak nopor. Itu pak nopor gage? Pak nopor. Ya. Gage Anas. Pak nopor. Ngomong pocong ngono. Lah dene ngono. Aja melu. Hah? Aja melu. Emak aku melu. Aja melu. Pokoke melu. Melu sapa? Ya melu. Pokoke melu. Pocong apa begini? Bisa, bukan sensi. Pakai barang nyanyi kowe. Bukan. Rinduan iso. Hah? Rinduan. Apa? Rinduan. Kering-kering. Rinduan ya kering-kering. Ya Allah, ya padune. Wes lali. Eh, Wes lali. Saya. oke kabus lali. Betapa dirimu. Mana? Ya. Ya. Terusannya sih. Zaman sekarang terusane Iya. ono Bang Jo, Ya. Bang Jo Tanjang, Iya. Menggo kiri, Iya. untuk Bang Jo Kelinci, Iya. Menggo kanan, Iya. ngawur kula kasih. Ngomong ngawur. Wakilan iku. Menggo kampung baru ngawur. Aku ngono. Hebat. Iki aku ora wedi nek pancong. Ojo ngobrol aja. Aku lan ora wedi. Masa aja ditabrak, aja ditabrak. Aku wong ya. Aku iki wong. Aku melu medhot. Anakku susune
Ndang. Apa lek Dang muncul? Kowe kesusun ndang metu ninggal kancam kowe kurang ajar. Wah, lah kowe iki nang ndi ae, Kang? Kowe iku lho sing ninggal wong apa ndang nang ndi kowe iku endang. Aku iki apa ndang delok ketoprak. Nang ndi lek ana ketoprak? Iki lho, Kang. Ning Karangasem, Kang. Wah, masa nek ketoprak bengi iki. Iya, Kang, masa kowe gak ngerti. Oh, ora ngerti blas aku, Dik. Wah, Kowe ku piye lek Kang nek ketoprak rejane kowe ngene kok ora ngerti. Mulane aku ndang gagenan iki mau aku pengen ndelok ketoprak nang Karangasem. ketoprak apa ndang? Wah, yu manggolo. Acarane apa ndang? Acarane iki Walimatul Urus. Wah, lha sunatan mang. Iya mang etae sunat barang. Wis suwi api 6 tahun. Walah ndak wis. Apa? Wis iku lho maksude wis nganu wis gedhe. Gede numpak gajah. Wah, Mbak Gajah mang. Yo, Wah, bote. Ora disawer. piye? Ora disawer. Kowe ku piye ora disawer? Iku mang ana botolan. Weh, iku mang ora doyan aku. Aku alim ulama. Ora apa-apa, Dang. Anu Mas muncul didongan ae. Muga-muga sabubare nimbali ketoprak. Wah, yu manggala sing kagungan kersa ya. Heeh, piye? Rezekine ora lokal ning tansaya kebak. Amin Allahumma. Sehat kabeh sak keluarga amin Allahumma. Lumerek sing nonton sing mirsani. Muga-muga selamat rezekine melimpah luas amin Allahumma. Oke, yo didongakno muga-muga selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap ngono lho ya. Amin Allahumma. Alhamdulillah, bengi iki jan rame tenang, Ndang. Kok iso, Kang? Ya no, ora dudane ya. Walah seneng aku mang wis cepet prepet grimis. Wah, iya Kang, aman lah Kang mandi Kang gak adus. Sapa gak adus? Sing digawe. Mas aku mbak arane rados, Ndang. Ngene lho Kang, aja suwe-suwe. Ayo ndang ndelok ketoprak. Wah, yo manggala sing alamate saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Wah, mbok promosekno kabuhi ben ditangkep neh ngono. Nek menawa Kang. Wah, iki pimpinane lek mogol menawi badhe ngersakaken langsung mawon hubungi nomor berikut ini. Piro Kang? Iki lho nang layar televisi. Kowe ku koso. Lah iki disyuting ana RHS. Lho, RHS Production ana bolo YouTuber, lho kantonge channel. Ana Budi Lighting, Munadi channel, Wang Lumpuh iki. Kantonge channel boleh, kantonge kresek ngono. Aja ngono ae. Nomore Pak Mogol iki langsung dicatet 081 228 Wah sih Kang. 128 Kang, monggo sesuk prai ya Kang. Ayo disetel DJ, dong joget DJ ya Kang. Oke. Oh ya ayo DJ nane. Ya, sino macane wa. Yu Monggol. Ambil awal.
palagan. Angin sing teko. Kok wedok sing ayu-ayu. Aceh bener. Sik. Alam kandas pengarepan sapa tenane kowe bocah bagus. Manggung purpos mi. Sok dening kasatan Pak Bintoro. Barang kowe ngerti yen aku temenggung purpos mi kok julakak-lakak apa aku lucu. Ora. Kowe ora lucu. Nanging tiwas kebeneran aku rasa dadak golek kowe ado-ado temenggung propos. Wis aku do ngerti sapa sakrane kowe. Yo. Nah, kelah ana ing sakayung pelagan wis sapa sakloro. Srawongake aku Candrawati. Senopati perang ana ing Penarukan. Lan aku Candrasari. Uga senopati perang ana ing Penarukan. Candrasari lan kowe Candrawati. Sajen bener. Senopati ana ing Penarukan. Kabupaten Penarukan. So, Ini ing ngatasé senopati Penarukan sing wong lanang. Gul agule senopati ing Penarukan musuh temenggung Purbasemi ae pencap saka palagan. Apa manah kowe? Pawakan wanita. Apa kuwowo? Ngadi temenggung Purbasemi. Purbasemi. Ora usah dadak kowe ngino marang aku. Senajan aku ning kene wanita, nanging wanitane prajurit. Yen topo ngadepi kowe badan saju, tak kira kowe bakal mundur. Eman, Eman. lamun kowe peperangan kelawan aku, Ya. yen ora mati mesti sisat kulitmu. Mongko kulitanmu itu kuning. Umpama sisat sithik ae apa ora eman-eman. Jebul bener. Apa sing dadi kabar ana ing Penarukan? Tumenggung Purbasemi kuwi pawongane bagus, gagah, pideksa. Kuwi bener lho, Mbak Yu. Sik. Apa? Kamu kode apa? Kabar ana ing Penarukan kuwi bener. Sing arane Tumenggung Purbasemi kuwi pawongane bagus, gagah lan pideksa. Aku bagus. Iso. Aku gagah bideksa. Iso. Lagi iki aku di alam bono wong. Tenan. Lah kok bisa lagi iki? Lah nanging kasutan Iki kalau aku ning Mbak Bintoro ora ana wong wadon sing ayu-ayu ngalem bono kelawan aku. Lho, aku kepethuk wong ayu-ayu kok aku di alam bono. Mongkok rasane atiku. nanging emane ya dia. Emane apa? Ana bocah bagus, nanging kok malah musuhe awake dhewe. Malah ya ora bisa duweni. Yo ngene ae. Piye? Yen kowe kepengin ora musuhan lan aku, Lho, aja musuhan. Aja peperangan nganggo atos sing balung kandeling kulit. banjur Ning peperangan nganggo asmara. perang asmara. Purbasemi, Purbasemi. Nganti aku maju ana ing medan laga, kuwi aku duweni kekarep dadi senopati perang ana ing Penarukan. Lah kowe kok malah kondo yen to kowe arep perang asmara karo aku. Eman, Eman, yen nganti aku jotos lawan kowe umpama ayu. Eman, yen tanganku kelakon nyempalani lawan kowe. kondo eman kelawan kowe kira ya tuku sana. Ada kaya kowe eman kelawan aku nek wis karep iki kowe piye to? Ning Demak Bintoro ora ana wong wadon sing ayune kaya kowe Candrasari lan Demak. Kalebono. Kowe kalebono Kasu nyata. Kowe yen sampe kamiti karo tembokku sing manis lan loro, aku bakal kok raket kok suwati ana ing tempat Bintoro. Eman ayumu. Lu ayo tak raket to. Zaman saiki rasa saling karo lanang ayo ngono. Lapis ini. Salamis. Sekarang yen ora tresno
Senopati Abdullah Mbak Bintoro Prabu Semi sampun kapundhut. Endi Prabu Semi? Menika. Jadi iki tumenggung Prabu Semi Senopati gula-guling ning Kasultanan Demak itu. Leres. Ora kleru. Jret! Ajar lan biara! Ajar! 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 Ngajar tumenggung Prabu Semi. Aja nganggo etok-etok. Cukup tuh bulung. Pateni aku timbang aku piye kaya ngene. Iya, Pateni aku. kowe njaluk mati sotane tunggal mulung. Kelakon kene dari mati. Anangger tunggul wulung. Opo? Arep tumindak apa kowe? Ingin merjaya dateng Senopati gula-guling ning Kasultanan Demak Bintoro. Tumenggung Prabu Semi Prabu Semi Nggih. arep tok pateni. nanging kenging menapa? Panjenengan nyandhek menapa keng dados lekas kula pengen merjaya dateng tumenggung Prabu Semi. Apa sebabe nganti aku nyandhek karo kowe? Nggih. Lamun tok lakon kowe mateni karo Prabu Semi, kowe ora bakal bisa ngrubahake Kasultanan Demak Bintoro, Ger. Dasare Mergo sing ngerti keringkian ana ing Kasultanan Demak Bintoro ora ana liya tumenggung Prabu Semi. dados ingkang mangertosi karingkian wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Iki Menika Prabu Semi. ngono lho. Mergo ora ketang piye wae Prabu Semi pinangka dadi senopati ing Demak Bintoro. Nggih. Prabu Semi ora usah mok pateni. Prabu Semi ing Kasultanan Demak Bintoro iki ibarate timun ungkuk jaga imbuh ora ana kanggone. Mung trimo timun bungkek jaga ibu. Iya. Ben selek, elek-elek wong. Sampeyan pada sampe. Wani nyocot ae. Tak idoni kaya kelep engko. Biar kowe. Piye rasane asin? Asin apa? Lajeng dados pundi Bapak? Nah, carane Prabu Semi iki dilebokke ning pakunjaran. Mengko yen esuk dipakani jedak campur bling, ususe ben mreteli. Jangan makan jedak. Ate ora iku. Engko nek awan ditokke ning latar, srengenge ning duwe sirah, engko ditelasani sing ngisore, engko ben garing. Menawi boten kersa ngaku. Lah ya dipepe digewebuki karo prajurit. ngoten nggih. Dipepe engko nek wis garing karek nyelepno. Apa kowe arep ngomong? Kowe arep ngopo? Kowe Ayo. Iya. Ah. Mula kanthi kuwi ora usah kesuwen. Prabu Semi lebokke pakunjaran. Tidak keseret oleh pakunjaran. Yen Apa kula langsung sang? senajan to dina iki Demak Bintoro iki wis ringkih merga tumenggung Prabu Semi dadi beban. Leres. Nanging senajan to kepiye wae kok upama Demak nganti bubuh, jeneng sira iki ora bakal dadi sultan ing Demak Bintoro. Pengen napa panjenengan ngendikan ingkang kados? Apa sebabe aku bisa kandha kaya Nggih. ngono? Jalaran Sultan Trenggono nggone jumeneng sultan ning Demak Bintoro. Iki cara tembung menterengi iki caretaker. Napa Lho. menika karteker? Wakil Oh, mung trimo mong dados warnen lho. Marneni. Nah, durung regem anane layang Partisara Kamu. pinangka iku koh ning Kasultanan Demak Bintoro. Kamangka kangge jangkepi minangka dados sesembahan. Lah, Kedah gadhahi partisara. lah. Lajeng mapan wonten pundi? Layang Partisara iki digawa karo randane Pati Unus. Ya,
kang dina iki mapan ana ing Panti Jepara. Lajeng kedahipun Kudune lamun to jengen sira pengen dadi sultan, jengen sira kudu nyolong anane Ratu Semenanjung. tolongi Ratu Semenanjung. Langsung sak. Apa nggih? Napa panjenengan nyandhek dhateng lekas kula pengin nyidu anane Ratu Semenanjung. Weh. Napa panjenengan ngias dhateng kula? Hai, Teges aku iki ngias marang kasugiranmu. kanthi nyatanipun panjenengan nyandhek dhateng lampah. Nanging kowe iki kudu mikir dina iki Demak Bintara karo Penarukan lagi ayun-ayunan perang. Kok upama jengen sira dhewe sing jumangkah tumuju ning Panti Jepara, konangan karo Senopati Demak dikrocok gaman sewu malah cilaka. Lajeng menawi tomboten kula ingkang bradat Ratu Nah. Semenanjung sinten? Keng supaya ora kawistara aku bakal kongkonan karo murid-muridku Candrawati Candrasari merga dheweke pawakan wanita lamun to mlebu ana ing Panti Jepara bakal kawistara. Kula sarujuk. Lho, ngono. Candrawati Candrasari, Iki kira Bapak. iki ana jejiban kanggo kowe sakloron. Napa menika, Bapak? Kowe lumarap ning Panti Jepara, Nggih. colongen randane Pati Unus Ratu Semenanjung. Ratu Semenanjung. Iya. Pedhat dipun colong. Iya. Nggih. Kowe gak takon saiki apa sesuk ngono? Takon Adi, kok Kowe iki meneng ae, bayaran padha kok meneng ae iki. pripun to, Bapak? Ngateni wong. Kok ora Ketoprak iki ya omong barang ngono lho, Nduk. Aku ngene kaya moden malah kowe ora gelem ngomong. Lah Cek, takok, Cek. takon. Nggih. Lah nggih. Kok kedan nyolong Nah. Ratu Semenanjung. Iya. niku kapan, Bapak? Lihat ngono. Jejak menapa, Bapak? Nah, dina iki uga kowe lumarap ning Panti Jepara, colongan Semenanjung. Oh, kados ngaten. Colong Semenanjung. Tindake. Nggih. Nyuwun pamit, nyuwun Iya, kabar iya. pangestu, Bapak. Mateni wong. Wis. Kowe sawetara bali ana ing Kabupaten Penarukan. Enti tapak Ratu Semenanjung, mau cumondhok ana ing Penarukan. Matur suwun. Kaingaten parek nyuwun pamit. Iya. Sewang-sewang. Tindake. Kok kaya ngene iki rasane? Lagi wae temanten anyar karo kalian. Nek kasunyatane aku saben dina mung ditinggalno kene ning dalem pati. Karwaken Kang Mas Karo. Saben dina mung ngayahi maksud kangen banget saiki. Assalamualaikum. Kanjeng Ratu Kamtang. Sampun dangu sanget kula menika kanthi rawuhipun panjenengan lokal. Menapa panjenengan menika kaliyan kalian kula? Babar pisan ora biasa. Mergo apa? Akeh kewajiban sing kudu tak rampungke. Rina lan wengine. Pangapurane segede. Lamun to aku ora bisa bebarengan lawas sliramu. Sakwise aku kapundhut putra mantu ana ing Kasultanan Bintara Demak. Akeh kewajiban sing kudu tak rampungke mula kanthi geni. Sliramu kudu bisa nampa. Lamun to aku ora bisa cedhak lawan sliramu. Nggih jamun napa panjenengan menika? Amung wonten ing pidalem mantuk.
Lagi kula menika kepengin sanget. Gadhahi kula kaliyan panjenengan. Yen panjenengan menika mengayahi kewajiban, banjur pinjam menapa? Kula lan panjenengan menika gadhahi pundi? Pinangka jangkepe anggone sliramu lan aku nempuh talining bebrayan. Mula kanthi kuwi diajeng Ratu Kambang. Inggih kula Kang. Redening dina iki ana wektu lodang. Ayo bebarengan kawan pun Kakang lelombang ana ing samudraning asmara. Nitih baita nempuh bebrayan kang luhur biasa. Nggih menika ingkang kula rajeni sampun dinten. Kula kepengin sesaketan kaliyan panjenengan. Garwa ingkang kula tresnani kawas. Matur nuwun banget. Aku wis percaya gedhe rasa tresnamu lawan pun Kakang. Saben dina niku kepengin neruntungan prasasat ora bisa pisah. Hindang sanambut kinepyur ulup rinenggang gula. Kula kanthi kuwi diajeng Ratu Kambang. Ning kene aku kepengin ngerteni anggone lelati sekiramu kelawan pun Kakang diajeng. Sinten to Kang? Yang paten ingkang saking sisah kaliyan garwanipun ingkang senadyan amun sampun sinten kaya manah kula menika kapan sanget Kang.
sing madyane jelo sejak lawan perkakan ya Diajeng Ratu Kandang Nggih kula Kang. yo sing gedhi pangapurane lamun to pun kakang anggone lelati lawan sliramu dus rung bisa gawe marmeng atimu Sinten ingkang sami? Menawi panjenengan lelates kaliyan kula. Menika sampun dadekaken marang sajroning penggalih kula lho. nganti pun kakang campir ana ing Taman Sari iki ana wewadi sing kudu kok ngerteni dia Kang. Dados panjenengan menika boten badhe tindak wonten ing dalem. Namun mawon kafir Kang Mas. tenane pun kakang bakal ninggalno ana ing Taman Sari sawetara pepisahan kelawan sliramu Nembe kemawon panjenengan menika dumugi wonten sajroning Taman Sari lho Kang. ngertenono dia mentas wae pun kakang sowan ana ngersane Rama Sultan Rama Sultan paring dawuh lawan pun kakang lamun to dina iki aku kudu tuwi kailujungane Worati Semenanjung sing mapan ana ing Panti Jepara Napa kula badhe nderek kaliyan panjenengan Kang Mas? iki kewajibane pun kakang sliramu aja nganti kasempyok marang kewajibane pun kakang dia Kang Mas. Senajan harus kados menapa. Sedaya menika sampun dados kewajibanipun panjenengan. Iki kula badhe malilahi panjenengan. Bila panjenengan menika badhe tindak wonten ing Panti Jepara. yen kaya ngono diaji pun kakang njaluk pamit Panjenengan ingkang atus satu. pandongamu sing tak jaluk anggonku jumangkah ana ing Panti Jepara ora ana alangan sing ati-ati mapan ana ing Taman Sari Diaji